Alhamdulillah masyarakat butuh pentong. Pentong. Hah? Petong. Pentong. Petong. Tulisannya lah nih petong. Petong. Ayo petong di pentong nopo. Tak pentong dhewe malah. Aku kok mesu. Desa Tempur Keling Jepara. Indonesia Raya. Iya, gue ceketak ini. Orang anak itu. Saya gede mama tak bisa sih. Iya, masuk ah. Lha piye kok ya disusul iki kok. Jule kayak ini ndok ra hobi ngene. Wes, ngono ra hobi. Sing hobi. Gak suka. Iki anu kok saiki ro ning ngene sosmed kok, Pak. Terus Sing iku lho dibalangi waktu. iki mau kon sing nggo di sosmed ana. Ade, enggak boleh ya. Nanti kakaknya nanti nggih. Kurang gede. Kayak kok iso sembrono. Ngantek wis sini. Ora. Mani nggo sosmed ki sing mbok gamblon penyanyine to, Le. Ora kene tak males. Nek bengi iki kan MC-ne to dekne ya. Makalah ya, ya. Bener ya, aku lo tinggi terus. Aku ngerti. Iki kan mergo wingan. Le, aku ngerti karepmu winginane Lisa tak jarene ra gelem ki greget tenan karo Lisa. Tapi esuk nang ra gelem. Aku dek anaknya kan pas melahirkan apa? Dek anak pas melahirkan. Penyanyi kok manaknya. Lho wong aku tinggi ngene meteng kok, Pak. Gede watune ya. Watu. Oh iya pas ya. Alhamdulillah. Putra Nusantara karang sing wonten Uyung sampun katuran sinar Demar. Yose. Pelangane Biayi Tempur. Nggih. Mbok menawi mangke wonten pamundhutan tembang lagu kasumanggaken saged manggi MC sing ora pati bagus menika nggih. Tapi rezekeni Sing penting iso dilayani, nek ra iso semoyo. semoyo sok nek ditanggap iso. Ditanggap insyaallah sampun iso. Nah, mulane Anu nanggap Demar ping 3 niku gratis sate kali ya, Bu. itu YouTube. Seminggu pinter ping 8. Seminggu ping 8 iku Ping 8 bonus siji lagi. bonus 1. Oh iki kok iso. Lah nek ping 3 kene wis ana nek ping bolak-balik. Maksud dalam waktu 3 hari. Oh, dalam waktu 3 hari. Iya. Di Maret tahun 2026 harga sudah naik. Naik ya, Pak? Kalau panjernya sekarang maka harga tetap dan dapat diskon. Masih flat kalau saat ini ya. Masih Iya. mainnya so Oktober tahun 2026 panjernya saiki diskone 2 juta. Lah tanggapan piro diskon tok 2 juta penyanyine terus piye kowe iki kok sembrono? Tanggapannya 12 juta. Tak selampuk sisan kowe iki kok ya. Bapak ini wonten ingkang mriki ngersake tembang napa, Pak? Dalam Dalam lah ora kudu metu, Dek. Lah sak metu iki. iki mergo ngenteni sliramu berkat iku rada digawa balik lho. Nek rada mbak aku sing Wis apik-apik. napa, Mas? Berkat iku mau le, Pak. Aku nek kudu. Hah? Mas teh delok iki lho delok kudu warisine kok iso. Kondangan iki kanggo wong lanang manut wae. Paringi sing enak. Lho iki ya kanggo wong lanang, sembrono kowe iki. Kok kondangan tok kanggo wong lanang iki piye? Kowe ra ono ngene-ngene iki, kacau cepet kelawang. Apa lho kok tekan video Kok iso sembrono ya Bu. Kondangan kanggo wong lanang masane ra ono ngene-ngene iki ya kanggo wong lanang kok. Biding nanggap Demar malih booking riyen kersane penyanyi kentir menika kula buka. Aku ki wis mari. Mboten wonten pamundhutan, Pak. Napa ngersake kula, Pak? Nggih. Ketemu Kon ngersake kula nyanyi napa iku lho Pak.
Kok jo. Repot. Pripun, Pak? Langgam malih, joko malih. Jumbuhno swasana. Ayo. Nggih, angger duit ngono. Ayo diaturi sing kepinuk, sing enak. Lho pinuk kabeh ha. Telemek-telemek diunggahne rancak. Suriramu joget salto jungkir ngono sawiran. Ya. Ya, pun aturaken sinaran Demar, so ngaturaken panuwun Artana Audio. Alhamdulillah dalu punika, ya. Ninggal katresnan. Nggih. Gandeng dereng anu wonten pamundutan. Kula aturi setunggal teng ninggal katresnan kersa nggih, Pak. Wih, Pak wong kene, bapak-bapak kene kok apian kabeh ya, Pak. Angger nggih, nggih. Wong kene iki dibite akeh. Ya percaya wong omahe gedhi ngene kok makrung-makrung kabeh kok, Pak. Kopi ning kene regane larat. Iki ngersane Pak Wardo iki nomo. Kopine nganti kemanisan iki mau. Anu kelongan gula. Kelongan gula. Jane seneng sing pahit baku. Iya. Lah uripku wis pahit kok. Ora masalah. Ya. Monggo. Yuk. Lali ya. Lali. Iya. Iya. Bocah. Halo Ibu. Akhirnya ketok ki mau di anu kordene dibuka ngene terus ketok. Bagian buri. Lah buke sing ngelap-ngelap ki to ngene. Ana suarane, ra ono rupane ngono iki. Weh, Lah nek kompak. tak ketok to. Lah samono kompak ngelapi piring kabeh bareng lho. Lah iya. Halo. Kita lagu apa, Bu? Lagu manis. Lambung wis. Lisa, aku ngerti. Iko tim MBG. MBG. Anu tak, Pak. Apa makanan gratis gizi Ya, kita tahu nggak? MBG makanan gratis. Iya. Senin tahu, Selasa tahu. Rebo tahu, Kamis tahu, Jumat tahu, rupan. Selesai kok anak-anaknya rupanya kok tahu. Anakku Pak tahu ya, Pak? kayak tahu.
anake Wahono mangan tahu kok. Podoke tahu kono kene. Temadang mulai. Kok, Pak, aku MBG ini Kentucky. Apa le? Pucukan suwiwi. Glepung entok sing kandel berarti. Winganane malah meneh. Piye? Kentucky urang. Urange cilik glepunge sak dompet. Ngono lah nek ono urange to. Ora apa wis ngurangi jatah sangu kok. Semok. piring siji cekol loro girit-giritan bareng. Kok yo ketok kok kene lho. Ketok sing dipersani panggung tok wis ora mirsani piring. Ora ngono anu astone kok yo koyo ono mripate ya Pak. Kedok ngene-ngene sithik ngono. Ya cara ngene ku biasa cowek kelapiran gregeli. baca lah. Lho kok sak ngajar kabeh kok. Jujur bagian tangan Semok ya semok. Kok iya bosone kok yo aduh jujur. Ini aneh lho ora ya. Ora anake ngene tok sing jujur. Senang ae rasane meh tok panjirne. Heeh. Lewat Artana ya iso, lewat Wahana ya iso, Iya. lewat udara ya. Pokoknya segala pintu iso ngono ya Pak ya. Wis tak eling-eling kok tanggapan ning tempurne ape tuku helikopter pedutan aku. Nek munggah iki lho ben rada gampang. Lah terus kok anu parkirnya yang di Malakali lan parkir. Ora usah parkir, iki bener sing dhuwur Luput kene. kene sing celor kok dhuwur bisa ngono. Lho mau. Aja lali Alhamdulillah Lisa kali tembang yang sampun dipanaturaken. Thank you. Alhamdulillah matur nuwun. Ya.
sinaren kula sakonco saking Demar Music, saged campur sari, saged dangdut, ugi saged host remix musik monggo nggih. Menika mirunggan kagem ingkang sepuh-sepuh saestu endah sanget dalu punika kathah ingkang rawuh. Wis mugi-mugi tak dongakno tetep sehat Bapak Ibu nggih. Sing penting nomor 1 sehat, nomor 2 rezekine akeh, nomor 3 ora duwe utang, wis ngono ae, gak angel-angel dungane. Amin. Nggih. Ya, bersama dengan Demar Musik juga yang punya Artana Audio untuk malam hari ini langsung batukan untuk penjenengan semuanya, semoga berkenan di hati. Dan kali ini terimalah persembahan terbaik, persembahan yang paling spesial bersama dengan Mila Rosa Demar Music. Wis sliramu rene nulis lagu. Nah, ya ampun tatone cah iki. Sorot terus iku. Wong lagi tak tatos. Delok sampean apa ngono. Ora. Utangku iki lho nek ngobrol mekar barang. Mekar BPPM terus apa iki sing dina Rebo Kamis iki. Sing dina Rebo Kamis. Bang plecet. Yo bang plecet wis ono kabeh bang. Mulai tak jemo Pak aku tekan kene dhewe. Sesuk mbok iki dina Kamis bayar iki ngono. Lan iki tak total iki mau ono sesuk bayar iki. Mau aku awak. Berkat bawa kok dol. Bayar bang. Lah barang mateng kok. Lah tekan sesuk ora wis mandi. Ora, mungkin betul saiki bisa sarapan kok ajar. Iya. Alhamdulillah tekan pucuk neh yo Pak Mat. Aturi wonten. Oh ya. Kamu kenceng ditakoki aku. Barang muda kademen ndok kene. Oh ngono. Ya wis rahasia. Ini lagunya rahasia. Apa? Yo ketoke. Oke, siap. Ya, langsung aturkan rahasia bersama dengan dirimu. Demar Music.